Kang, piye? Iki Mas Garing isih keparang lenggah. Sawetara ora ketemu, mula ayo dipethuk karep ben pinarak ana pepanggungan aku kangen yen Mas Garing iki joget walang kekek. Ayo dipethuk walang kekek. Monggo yo. Tenan Mas Garing nek mbeksa walang kekek ngene iki. Nggih boten apik lumayan Mas. Nggih. Ning ya anu kok Mas, pun dadi ciri khas panjenengan. Nggih. Yen boten ngeten niki nggih carane upaya-upa nggih cara ngeten niki. Nggih. Ning beda kalih kula Mas Garing. Pripun? Nek Kang Garing niki wau kangen panjenengan mbeksa walang kekek. Leres. Nek Petruk ora. Kula ya kangen panjenengan nek mbeksa kiprah. Yo, Bendrong, aku kangen kok. Nggih. Yo kiprahke.
aku nek kangen mung nyawang YouTube. Ah, siapa? Ning ampun nyepelekke lho Mas, penari niku padha karo tentara utawa polisi sing dadi fisike. Iya no. Nggih ta? Yen fisike ora kuat jeglek ngene iki mau. Nggih, nadyan TNI wis sepuh ning fisike ya tesih elok kados panjenengan. Ah, wong aku ki waton iringane sik gamelan iki kecil. Alah, beda kok karo aku. Gareng ra walang kekek Petruk kiprah aku ki malah ora. Aku kangen nek Mas Gareng ki joget serampat. Yo, serampat. Senenge kaya ngono nek nyawang Mas Gareng iki. Budayane ya ditengenke, agamane ya ora ditinggalke. Nggih. Nggih, sanggo tamba kangen. Aduh, Menika Bapak Cahya Kumala mesti ya kangen kok Mas. Pirsa panjenengan mbeksa ngoten niku tuwin para pepindhen kula ing lenggah wonten BNPP mriki. sing nonton iki do kangen aku mbok siksa ngene iki kangen. Ya. Aku wis bola-bali pula. Aku 40 dina lho ra sepelane iki. As. Arep selawase urip ra paten. Seneng aku. Aku wis krasa lho. Pripun ta? Lah kok wayangan mulai wayangan pertama mung suwe kowe modar mesti. Ya ora lah. Ora piye? Bapakmu ki ora tau nyiksa aku ngene iki lho. Napa nggih ta? Sesuk tak aturane, ora aja Wong wis ora nyiksa kok malah mbok kon nyiksa. Aku nyiksane niki pamer. Yen to panjenengan iki sagetane pancen mumpuni. Aku ki terus kene dadi percaya. Pripun? Dadi antarane kowe karo sing ngendang iki pancen wis tumbuh entuk tutup. Lah ngapa? Tunggal saleng panjenengan. Kowe merintah kono iramane sesek. Kowe iki nabuhi wayang apa nabuhi reok le? Reok kaya wae gede-gede fisike gede kuat. Sapa ning kok reok? Oh, njuk reok. Mbok tenan sumpah, Mas. Aja. Piye? Aja reok, mengko tak ajak ning Taman Lawang. Ya, aja reok. Taman Lawang ngono seliramu. Aku mau ngeterke kak ya. Wah, kaya dielingke reok. Niki ngaten lho Mas Gareng. Dalam Mas. Rumangsamu iki wayang apa kampanye? Malah kaya delok bal nggih. Ah, nggih. Sekamat-kamat nggih ta? Sekamat-kamat. Sak bisa-bisa wong pancen kula niku ditimbali mriki kangge libur masyarakat. Nggih. Ning perkara reok angkat tangan. Ya ben ambekan sik, ben ambekan sik. Kowe apa ora ngerti untu kuwi copot loro gara-gara nyokot dadak merak lho. Iki palsu iki. Oh lah, kudune nggawa dadak merak dilas sisan. Ya ta? Kowe iki jane dadi kowe iki pelatih apa nyiksa wong? Lah timbang bongkar pasang Lho nyok dadak merake karo nggawa ki karo dicokot. Oh nggih. Ngono. Mula sampean anu ben ora sayah tak tambani. Lho niki wonten sing ngersake lelagon sing butuhke wektu rada dawa Mas Gareng. Apa? Kutut manggung. Ya nggih.
Pripun? Sing nembang sing aku selera. Sapa? Mah, kowe sing nunjuk aja aku. Nggih, jenengan mang tunjuk sapa sing arep diaturi kutut manggung niki. Nyuwun kutut manggung katur pandemen Mas Petruk nuwun saking Semin Gunung Kidul. Oh nggih, siap. Sumpah ora wani ngongkon. Piye ta? Mengko yen aku sing ngongkon njaluk dit aku tombok aku. Loh, mboten nang kene iki wis ora ana bab perkara ngono kuwi. Saniki panjenengan selerane sapa? Ayo, sapa sing seneng karo aku? Ya, sapa sing seneng karo gareng nganu gek ngadeg nembang kutut manggung. Ayo. Ora eneng iki, Oh, wong kok do munafik. Piye kok muring-muring iki piye? Lah wong ditari seneng karo aku kok do meneng ae munafik kowe. Ben adil. Nah, iki mboko siji tak urutke. Apa kesleo kok diurutke? Ora. Teges iki le nembang ngoten lho sing nembang. Oh, ngomong kok diurutke iki kesleo piye? Kae lho. Anakku wedoke Garduwati e. Sapa kok Garduwati? Sapa kae sing lemu dhewe iki lho. Mbak Wahyu Eka kok Garduwati. Lah wae sose-sose bedah kok. Bocah suwe ra tok kepethuk-kepethuk pisan kok kaya sumo. Ayo nduk aku padhe kepengin ngerti suaramu saiki piye. Nggih, yo Mbak Wahyu. Nah, menika Mbak Wahyu Eka. Menika juara Sinden Idol. Iya. Kita. Monggo Mbak Wahyu dipun aturaken kutut manggungipun. Nggih. Iso. Monggo murih adile diuruti kabeh. Iso jan kepengin apik yen tak suwuki. Ngopo ora tuku susuki? Suwuki. Oh, disuwuki. Monggo Mbak Eka, monggo. Ayo yu. Anu. Ya Mbak Wahyu. Wangi ya layar mas kutut manggung. Jan. Gamelan wayang nek ageming putra Pandhawa wah elok sak sound sisteme. Waduh, Jan. Iya, yen sound system gamelan ki salonmu gawan iki lho. Ngopo? Iki aku sesuk so THT lho iki. Wosok kupingku. Enggak Mas, niki wonten sawer 100.000 rupiah. Alhamdulillah dadi ora muspro anggonku kemringet ki. Nggih no. Wis. Menika sing ngersake kutut manggung kagem ingkang nembang kutut manggung. Aku lek. Lah kok ora iso to langsung rono ki? Ya adoh kok ya. Mosok ya dalang cenanangan medun ngelungke dhuwit ya saru. Dalang lempoh ngono. Aja nesu ta. Aku ora perkara mbok kongkone perkara isine lho, nampa terus nek tak kek wong. Ora. Wong senengane merintah wong tuwa. Mboten aku wong iku dienggo sing nembang. Sing nembang sapa? Aja digodeli. Sing godeli sapa? Kabel iki cupet kok digodeli. Oh, tuas. Aku ki ra entuk napa duit ngene iki nesu e. Wahyu. Ya, Mbak Wahyu Eka. Rene. Mriki. Ora sopan. Mboten. Kok dikira kowe sinden ora iso mlaku lho. Kula jujur kula gringgingen. Oh ya mau tanpa sikil. Lah terus piye? Nah, ditampi Mbak Wahyu. Lah. Matur nuwun, sayang. Engko anu ya, lawange aja dikunci ya. Arep ngopo terusan? Ah yen lawange dikunci lah ya ora iso mlebu omah. Oh iya. Wong pancen kudune ngono kok. Yo, wiwit ngombeni kutut, monggo. Ya Mbak Wahyu. Omben. Yen malah ambeien. Ben omben
saiki iso kutut manggung bareng biyen iki mung isine mau konsumsi tok. Iki wayu kan. Oh nggih. Agar wayangan nak ngurusi konsumsi. Saiki iso kutut manggung bareng. Tegese ana undak-undakane. Berarti wis doyan manuk dhewe. Sik. Iki tembunge kok rada ra penak iki. Lha napa to? Lah ya biyen konsumsi saiki iso nembang kutut manggung kok terus hubungane apa karo tembung doyan manuk iki lho. Lah kutut ki manuk apa dudu? Nggih lah doyan iki piye? Lah doyan kutut manggung terus gesek doyan nembang manuk kutut manggung. Oh, iya. Weh, hati-hati omong karo kaji yo sebelum. Iya. Nggih Pak Adi. Haji. Oh Pak Haji. Kuwi Pak Adi. Ya. Benom ben benom benom ben nom ben Benono. om benono Ya. manuk edono ata Wah, putri sik. nom benom ben om benono Aku. Putri. Kur. Yo. Yo. Lah, Panitia ndi ya panitia? ngapa? Aku tak izin mainku ning kono wae ya. Timbangane dledek mulai ngene iki jan ping 3 cair lho iki. Gilani. Menika kula aturaken dhateng Mas Andri. Mas Andri menika Pas mipe. mboten rincangipun Mbak Yu kula wonten SMP 3 Surakarta namung sakmenika lenggahipun wonten mriki wonten BNPB mriki. Nggih, ugi kutut manggung kula aturaken sederek-sederek kula ingkang wonten Semarang. Weh. Aku perkara nonton apa ora ra luweh wong tak kirimi. Lho mirsani iki di streaming kok, Lah di streaming. iya, mulai ya Niki ugi anu nuwuni dawuh saking Pak Giyanto saking Mesuji. Lampung, oh nggih. ya kono kirimono aku ra katut to. Nggih Pak Giyanto, benjang dalu pinanggih wonten Mesuji. Nggih. Kula mboten derek Pak Giyanto. Sur ayo melu. Aku ning Kudus wis sedak. Monggo ayo, yo bareng ngombeni makani geti. Monggo ayo. pakan Nano. nono Kata pakan hatta pakan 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 Kadang pakan ono ya. Yo. manuk kutut ata pakan Monggo, langkung. pakan ono Putri. Aku. Apa nganggo mandeng. Melek. Wah, Ah. iki sing diarani kacang ora ninggalan jaran ngene iki. Pripun? Ibune sinden nampuh, anak-anak ya sinden becik. Oh nggih. Nek ya tetep kudu terus belajar. Leres nggih. Mergo seni niku berkembang, nggih ta? Nggih. Iya, Mbak. Nano. Sute
Yo, wiwit ngematke. Wayahe wus. Mangga. Ayo. Mbak Wahyu nek cara manuk apa Mas Gareng? Iki ta. Jane yen tembange kutut nen kutut kecilian ki derkuku iki. Derkuku. Rada gedhe sithik. Ya, terus nglerek Mbak Eni. Eni ngono iki yen manuk iki nganu iki Mas, murai batu. Wah, murai batu. Weton Medan iki. Sing apa buntute dawa njlirit. Nggih. Yo, tutuke. Sapa iki? Mbak Eni ganti. Ayo. Eni Wulandari ayo. Mangga. Eni Lestari. Ya Lestari ya dadi Eni ayo. Paraku Wah, kutute rada galak iki. kelingan jenate Bagong ya gak gerut sing kok ngono. Iki. Ya. Alhamdulillah. rasa Temonja ya. Kutut anggar kurang banyu ya banter ngono kuwi. Malah kurang banyu. Malah kurang banyu golek banyu kok. Kowe bar dibanyoni modar. Malah ra umur dawa. Yo nglerek sandake. Ha iki lobet iki. Yo. Mbak Lebet, ayo Mbak Lebet. Nggih. Lobet. Ya Mbak. Neng pelah Kutute rada ngadi-adi. Iya Mbak. Ya. Jos. Keringan. Mbak Suci Ovita Dewi saka Tulungagung. Ya suarane ya kempling kok kaya marmer kok Mas. Nggih, pancen dhek niku juragan marmer. Mula panjenengan arep diwenehi kenang-kenangan Mbak Suci sing dumadi saka marmer. Ya alhamdulillah ki jenenge sedulur sing ngono. Apa Mbak arep kenang-kenangan apa Mas Gareng? Nggih. Kijing marmer. Oh, kijing nggih. Larang kuwi regane. Wis dadi porong. Nggih, benjing kula kirim. Lho, ora usah dikirim, nggonen dhewe wae kok. Kula mboten kesusu. Wah. Kula dereng rabi kok. Jenengan niku sampun sepuh. Apa yang durung rabi iki jaminan ora mati sih. Lho ya Wong paling wong yang durung rabi paling nambahi kembar mayang tok wis cepet. Aja ngono ta. Seri aku disumbang kok kijing. Ya ora kudu ndang dinggo. Dinggo kursi makan sik iso. Ya ora ana kursi makan kijing iki lho. Apa ya titilane mayit.
Wah, aja medeni, Mas. Wes wah kuwi molo kuwi bocah ki. Yo, Mbak Dita, yo. Ah iki kenari iki. Ayo. Mangga. Manuk kelaran iki. Kok kelaran Kenori kelaran. ya, kenari kok kenari. Ayo kowe Indonesia Jawa kenori. Ya, Mbak. Anggung emang Meno manas hati. Ayo Rama itu suarane rada grag-greg lagi bali kok Jerman. nggih. Bar sarapan tembok Berlin dadi. Ya nemen nek kuwi. Ah iki kok Jerman lagi mulai karo kuwi. Nggih. Diajeng cahyo wahyo kuwi. Kok diajak. Yo. Maka, Mbak. Tur, yo. Har kata Mas. aku Ngabani sing kempul. Kempol kon. Wah, ya. Giras mangun pokoke. har kata aku Pindho kon. Kong, iya, Mbak. Telu kon. Ah, neh, Mbak. Kong. Ping papat kon. Ya. Neh. Tur, yo. har kata aku Ping lima kon. Syukur diwangsuli gah. Wah, suwe ra pethuk kok angger obo. Ngun, hei. Kae to ngun, gawe legane wong iki pira wene to ngun? Ping 5 lho, ping 5 ngun. Lah iki sing ketiga aku ngun. Lah ngapa? Awang kok kenal langsung jumenglung. Lah kono karek obo lah sing golek kembangan kuwi ya. Ya wah jan mangun iki. Mangun iki agar jarike dicincing ngono kuwi jan seksi. Kenal delok video. Kong. Ya. Yo, ganti Mbak Eka. Tebumen. Ayo. Mangga, mangga. Wis iki genah medhok iki. amba Monggo kok ombo. Nah, aku ngomong apa? Kandhane bocah ra kebak kok. Konem. Wah, wis tiwas tak umuk-umukke malah. Sing bener jebles. napa? Monggo kok ombo. Monggo kok ombo. Lah pengen kowe lek ngajari ya ombo-ombo ngono kae lek. Lah aku mergo situasine ya pas ombo. Ya apa? Wong kandhane iki monggo kok ombo. Aja ngisen-ngisen ke pelatih to. Ayo sing apik. Mangga mangga Mangga, mangga. mangga Mas Mangga, mangga. mangga Mangga, mangga. mangga mangga Ya, mangga mangga Ya. Alah, mangga mangga Lah cengkok temapuk. Ya aja ta. Aku gak gemes saking gemese weruh Cengkok dedek emes kok temapuk. Dedek emes pengen ya. Cengkok mangga mangga mangga, mangga. mangga Ayo cah trek-trekan yo. Masa-masa knalpot. Mangga. mangga Kaya mlaku soyado. Kaya kaya arep minggat. Lanjut. Anu. pinaraing
sing nderek lepas setang. Elak sing kae. Ayo. Sing kok suarane iki sing ngentekke baje siji ya iki. Tak terima bajai. Lho tegese iki berharga sekali. Oh nggih. Wis luar biasa, luar biasa. Nggih niki ngaten iki sing ngajari kula niku Bapak. Oh, dados Nggih. bapak niku ya seniman. Nggih, mboten seniman. Lah kok ngajari? Kan iso apik iki diajari bapak ning bapak dudu seniman. Nggih. Lho kepiye to ki? Saestu nek bapak kula niku asline mung petani. Lah kok ngajari nembang sudah dadi apik carane? Wiwit umur pinten sampeyan diajari? Kula wiwit nang jero kandungan, Mas. Loh. Ning jero kandungan wis diajari karo bapak. Nggih, lah bapak bendina niku ngirimi mic lho. Terus pundi Pak Haji? Astagfirullahaladzim. Ora tak sambung piye? Tak sambung jeroan. Lah wong dikirimi Kok mic. jeroan pripun? Lah aku ra wis ngomong, Lik. Kuwi mergo kabeh iki jasane nyebabake nyong. Ya dadi kowe dikirimi mic. Sing dikirimi mic. Kuwi Nek dadi- sumpah demi Allah nyong mbiyen iki bingung. Pintermu nembang mergo dikirimi mic. Iya. Lah kowe kepengin duwe anak pinter nembang ra? Aja dikirimi mic. Lah apa? Salon kontrol ku lho lebokno. Aku titip toa. Kuwi malah ro kosong. Wong titik wong. Ora, nek aku ndempen iki sumpah demi Allah aku bingung, Lik. Bingung apa neh? Lho, lah nek ning jero weteng niku rak ya peteng. Heeh. Gone sumpek. Iya. Lah, aku rak bingung. Iki kok ndas gundul wira-wira opo? Lah aku protes karo ibuke. Bu, iki apa e? Kok ndas gundul wira-wiri? Halah ya mbok dinguk jajal. Lah piye wong tanu nginguk ya malah ngidoni kok e. Terus pundi Pak Haji? Astagfirullah. Ora tak rungokke. Wong krungu. Krungu. Nek yen tak rungokke kok pengen. Ayo pengen. Oh alah. Aku janji. Aku mulane jejer eka iki wegah. Mula aku wis usul lho jane rasa nganggo eka lho. Wong kae mina saitoni rojine. Wong wis omongan dirungokke wong tua ki. Lho aku ki jujur, Le. Jujur kejujuran kuwi. Apa ya? Lah kan yang ngomong apanane? Ngomong karo anakmu sing di jero weteng kuwi. Piye? Angger ana cah gundul aja dilus-lus ketak kowe. Lah nek aku konek koki anakku urung tak tekoki wong sakjane iki nek wong meteng kan umure 9 wulan, Le. Terus Iki raire temperatur. Kok iso kok temperatur? temperatur. Sing lahir sebelum waktunya kuwi lho. Alah prematur. Oh, nggih prematur. Kok temperatur. Lah wong sing gendeng ki bojoku kok. Lah ngopo? Lah wong urung wayahe lahir lho bojoku kesusu. Lah aku lagi turu ki anakku digetak. Ayo nduk ndang metu dalane selangku gentenan rupakmu. Ngono. Lho, kowe sing ngomong sapa? Pake. Bojomu to? Heeh. Lho apa ora omong yen kuwi mlakune bareng aku kuwi. Kowe pas mlaku-mlaku. Ya. Loro klinong-klinong. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullah. Aku katut. Pak Haji hilap. Pak Haji hilap. Aku ki meh ora ngene lho jane. Aku arep golek dalang sing bersih aku. Oh, kuwi rungokno Mbak arep golek dalan sing bersih. Dalan. Aku wis krasa lah. Aku masih munggah haji angger wayangan pertama kepethuk Bayu Kisro. Saya sindene kae jajelanat kae. Ya aja ta. Ya Mbak tutuke. Kang Mi sak ngendi jan? Oh lagi mana? Bar mana? Ya.
para tamu sedaya. Gojang. Sapa. Maka kudu nyongklang. Maka yo. Wengi wangi yen latep kota manggung. Yo. Sembah nuwun sampun dipun aturaken kutut manggung. Nggih, mugi damel renaning penggalih ingkang midhangetaken dalu menika. Nggih, ning kiwa kotak metarap moko. Yuk. Yo. Mbak Dita Intawati made in saking Banyuwangi. Bocah pawane kaya babu runcing. Lah apa? Lurus jlirit cilik. Nggih. Ning aja delok pawakane katiasane. Nggih. Kabisane elek-elek ya ki wis S1 ya Dok, wis lulus ya Dok. Nggih. Pun wis rampung. Wis rampung sekolah gek ndang rabi. Iya arep bacot ki S2 sik kok. Oh, juga S2 ta? Iya no gen kaya Mbak Suci ki ya wis rampung S1 terus bacotnya pasca sarjana S2. Syukur alhamdulillah. Nggih. Rabi lah apa? Yo, diaturke gandeng Mbak Dita Piyai Banyuwangi. Tembungmu ki lho. Tembungmu sithik ning dadi pikiranku. Piye ta? Rabi ki selak apa? Ya rabi ya selak pengen kok. Yo mewakili Banyuwangi. Yo ngaturi lagon Banyuwangen Gelang Alit. Nyuwun tulung sing ngendang Mas Wahyo, sing nyekel butange Mas Nanda. Nggih. Yo sing dadi pengurake mburi geger iki. Oh iya. Iki sing bonang Durmagati iki kok bonang. Kok Durmagati oleh sia-sia iki. Nandai lak Durmagati. Wah, iki komplit iki. Wah, ya aku tenan yen ngene iki percaya katiasane Wahyo. Mula ya ora elok ora mokal kerep nang luar negeri. Oh, nggih. Delok meneh nang luar jagat ya, Le. Ya aja ta. Mula Banyuwangen oke, Jawa Timur oke, Jawa Tengah oke, Jawa Nggih, Mas Wahyo niku wis rampung S2. Iki jek dokter, Mas. Amin. Lara apa mbok ora ngerti lara apa kok dokter. Wah, kuwi ra dokter. Oh, beda ta? Nggih.
sampun anu sakmenika sampun dados dwija wonten STKW Surabaya nek ora kleru. Nggih, Surabaya STKW. Muridé ya wis pirang-pirang. Nggih. Tegese oleh duwe ilmu kuwi ora kaya dene wastra lungset ning sampiran. Muspra. Nggih ta? Ning iso dienggo minterke sing jenenge wong pinter ngoten niku Mas. Nggih. Wong pinter niku yen ngelmune piguna tumrap nyang wong liya niku jeneng pinter. Tegese iso minterke wong Nggih. liya. Nggih. Oh ya iki catete. Jenengmu sapa? Dita Intawati. asli Banyuwangi, Nduk. Nggih. Umurmu pira, sayang? 23. 23 wis lulus. Sampun. Cita-citamu apa? Rabi. Oh, ya iki padha dene ya. Ya ra, tipe-tipe tipis ngene iki mesti. Ya tipis kok gregeti lho. Lah wong ya pancen adem kok. Iya. Ya wis sakar. Upama Rabi milih bojo apa, Mbak? Ya. Ayo, bangsa apa sing dipilih? Apa dagelan? Apa dagelan? Apa dagelan? Wah. Kuwi ora adil jenenge. Lah wis sakarepe milih sakarepe. Ah, pilih apa? Upama Rabi duwe bojo kepengin duwe bojo apa? Golongan apa? Londo. Oh, londo. Aku lah ya, aku K. Ayo Bayu main. Kono ki aku K, lu menang aku kok. Londo ki terus kusik-kusik iki wajib tak terjemahke iki. Londo ki tegese wong luar negeri, ora waton wong Londo ki Belanda lho. Kowe karmu piye karmu sing cetha kowe? Bule. Oh, kebo. Ala mbok ya ning Solo lah ya ono. Wingi suroe bar digiring lho. Lah ya tak kebo. Lho kok bule lho. Tembungmu kok bule. Wah, wis ora masuk kategori wis kono kowe. Ya jenis ya Mbak diaturke bawane umbul-umbul blabyangan nggih. Kok nek Mas nggon ngerangin dijogeti nggih. Maka yuk diaturke yuk. Mambiat mayo. Oh, sik. Pak D Mur sing asal bab mewakili biola. Nggih. Yo. Ayo Banyuwangi ana biola. Sampai anu tem mriki kon biologi. Ayo. Bab biola kok biologi. Biola kok biologi. Maka ayo baleni. Yuk. Mambiat mayo neman suwarane gandeng Ngopo? Aku yo isone ngene iki. Iya. Tak terake aja kate jenate dikit. Kok jeneng sih urip kok. Oh isih to. Ora nyetel rekaman nak muring-muring. Ben ayo ben nesu wong oleh-oleh yo tak keke kok. Yo lanjut. Pianyu wangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Edan. Karo maca layang kok Tak kira kendangane muni kok. Iki nek sing ngersake Banyuwangen. Nggih, Bu Sri bangun. Boleh, monggo. Oh, bangun nggih. Lanjut. Ketok yang rasa habis ini. Ketoknya ketok yang. Yuk. Aku akhir madeg iki bokongku melorot ya.
Mbok aku sepaneng aku. Masa kecil ayo tanah India gumel-yaring taman Sari Nuswantara monggo diaturke gelang alit gagrak Banyuwangen monggo yuk. Matur nuwun sampun dipun aturaken. Mewakili Banyuwangi. Ya ya bener goleke londo. Lah piye Mas? Padha Jawane ra kuat. Apane sing ra kuat mung perkara. Kene kekiter ayam-ayaman kono santai wae iki. Iya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Petro, saya penggemar wayang kulit dari Kebumen. Minta lagu Bajing Loncat Sinden Mbak Eka. Ayo kae, ngopo kae? Ditujukan buat Bapak Menteri Bapak Cahyokumolo. Terima kasih. Wassalam. Ngopo abrakan bocok. Mriki Mbak Eka. Dandani ayu-ayu ning kene jeprok to ya apa kuwi? Ya kosek to kok ya ning bagiane dhewe-dhewe ya. Mangsane ning kene iki piknik kok.
Mbok gawe, Dok. Maka mriki. Ya. Ngomong. Jebul aja enggak. Pun kepareng wonten mriku Mbak Eka. nggih sampun Nggih, enggak Mbak panjenengan bawani rumiyin. Mangke sak sampunipun panjenengan bawa, panjenengan beksa jaipong, kok genti sing nyuwara Mbak Eni. Wis, oke. Pokoke iki nembang terus joget, usung-usung gamelan. Ya aja lah. Nongket mau nggodhok. Monggo niki. Bajing loncat nggih. Ya. Nggih sing loncat kula bajinge lek gareng. Boleh. Oh nggih. Serasi. Kita kan bala. Alah, bal apa? Bala. Bola kok bala. Gareng wonten wajib Rp50.000. Saya tak genake nggo sapa sih? Nggih Mas Gareng. Bersyukur. Alhamdulillah. Oh sik gareng wayang kulit tok. Oh sik ra sida. Iki ana tulisane gareng wayang kulit tok Aku nggih. lah omong to. Pak Anom karo Bayu ki pelit Bayu. Sing ngomong sapa Mas Bayu pelit? Mas Bayu ya loma lho. Kok piye? Baik Kak, niki enten saweran 50. Purun apa mboten? Oh purun. Nggih, biasa. Lho sing ngomong pelit ya sapa wong nyatane ya nyanyah lho. Moga-moga pesawatmu sesuk di-cancel. Dungane kok elek. Aku ora katut tok. Tunggu Mas niki jatah jenengan ya ning dhewe nyos. Iki lho Bayu ki pancen jalan sing paling top sak donya. Oh jare pelit. Ora isonan. Mau jare pelit. Ora sing ngomong pelit kowe lho. Mbak cucuan. Ora. Bayu ki saya weruh aku ngono ki ora iso apa. Pira le? Nyatus. Aku gur 50 deh. Masalahe iki slametane wong mati nyatus. Wah, nggih. Niku wau anu Mas Gareng, nyuwun dandang gula banjet, sambel kemangi, selendang biru. Ayo. Niku 100 wau. Ayo. Aku ora iso. 100 lho. Aku ora iso. Ra iso kok nampa. Isin aku ra iso kok nampa. Aku wis rasa. Piye le? Lah kok dikae kok dibalene ngapa? Iki lho mafia dihapusi kiri pasar iki. Aku wis krasa lho aku. Lah iki enek sing nyuwun lho semene oke iki lho. Lah apa mau diomongke Mas iki jalukane niki. Dadi aku ora nampa duite wong rumangsa ora iso kok. Ya kok kleru apa kok kleru aku iki. Oh kleru ora mbok tipek kok. Ya Mbak, bawani. Monggo, ayo. Dikenake sik gunung apa bedor kuwi? Kuwi bawa ora kertu. Oh tak kertu Gunung lek. tak kira kertu cilik gunung bedor dimpil. Oh, lah kuwi. Ya. Gunung dilek lek. Eka Galungku kapungku Jas. sega goreng. Ya apa? Anu, yuk. gunung Sumedang Katunjang. Lah ya Mbak ya ing atase kula karo panjenengan iki manggon kewajibane dhewe-dhewe. Nggih, nyambut gawe kula sing nembang nggih nembang. Aku kon metro ya wis mapan ning nggonku dhewe. Sampeyan nembang ya jumeneng. Lah nggih kan ya semboten nyambut gawene iki ketok tenanan. Lah nggih ewadene ana bintang tamu ora ngadeg kemalu nggo kuwi jenenge apa, Mbak? Kowe iki ngudorasa apa ngelokke aku iki? Jagongan aku iki jagongan roekan. Jagongan ning ngarepku sing boloke aku kok. Masa ora ndek perasaan kowe. Eh wong kene iki lak Aku wis mikir ket mau urung metu kopi. Wis, sampeyan aja kuwatir. Aku wis dicepai karo anu iki kanca-kanca KSC iki. Pripun? Lemontea. Oh iya. Sampeyan wis dicawisi daran kanca KSFC. Nggih, Panitia ya ora kendhat, kanca KSFC ya mendukung. leres. Gitu, sambel goreng ati, lemon tea gitu, teh, kopi, buah dadeke sak kresek.
Kuwi turan kuwi. Dadi aku kon mangan turane wong. Boten tegese sampean timbangku dhewek-dhewek aku anu, ki anajang. Mas Petro, wau nganu, lawe sambel goreng ati. Lah kok lek gareng le sililiten badang tikus lho. Lah iki sing paroan karo kowe kuwi. Wah kurang ajar iki. Kowe iki wong wedok rupamu ayu. Apa? Aku seneng. Pak Haji, Astagfirullah. Aku untung aku di kanca kowe selalu aku tobat iki. Bar iki salat sunah tobat. ya aku kudu tobat. Nganti to parane tobat. Nggih. Yo. Talaga kabaya narung Kaya leto rumah di sakit. tengahku. Salah tadi jalan. Mas Gareng. Nun. Apa? Iki di streaming. Lah wis ben wong bojoku ya ora nonton kok. Oh lah ya tegese kula ngabari kok. Oh lah ya alhamdulillah wong jeneng. Sampeyan ora kirim sapa kono? Ya, Kirim sedulurku tak kirimi. Musik ngunjuk kok dicaturan. yo, Pak. Ula pundung risungkur ula sungka Rabudak sakuring-kuring hiu Apa? Apa kuwi? Rabudak sakuring-kuring sirah budak tumanen jengking Malah. Wong wedok kurang gawean ya ngene. Lah apa? Lah kok ndelok tumo kok jengking bareng. Tumo jengking karo rai posisine padha lho. Tarim tariman rekabayana ngancik di negara Matur nuwun. Ayo, monggo Mbak Eni panjenengan aturaken bajing loncatipun. Yo, Mbak Eka sing beksa, monggo yuk. Oh
dipun aturaken bajing loncat. Genti, yo Mbak Suci kene jumeneng kene. Monggo, yuk, salam. Piye Mas Gareng nyawang Mbak Suci? Horor. Horor ya apa nek koyo ono kok medeni iki? Medeni wong kaya iki jeng wong kok. Mboten. Lagi kaya iki apa kerajinan saka kono marmer ki asbak apa. Nggih. Apa kok iki. Niku ya mung gojek kok Mas. Gojek apa kirim tenan terus digo sapa? Ora. Niki wonten ingkang ngersakaken menika katur Mas Petruk saking Pak Adi Notok. Oh nggih, nyuwun caping Gunung Jengleng. Oh nggih, siap. Wah, ayo diaturke. Sampeyan tak aturi Jengleng Mbak Suci. Ning ora ijen tak goleke kanca ya Mas. Apa Mas? Sing endang jaipong men ngancani sampeyan. Ayo. Ayo tak golek kanca Nanda. Nan munggah ngancani Mas Gareng ini. Ayo, kok adu katiasan. Dhuwur-dhuwuran sing ngumpul aja kalah le. Ayo tetep dhuwur aku to le. Lah piye? Aku nuwe tangkine sakmono gedene kok. Olah. Ong. Anda Iki Mas Bayu. ya. Jengleng ya. Nggih. Kowe tak jago-jago. Aja kalah karo Mas Gareng. Mboten nek kalah. 6 kula. Panjenengan kalah ya tetep nalek Gareng. Mboten Pak. Kok mesti menang kowe sebabnya apa? Sebabnya wonan kok menang kowe? 6 kula. Oh ya. Aja nyawang umur le. Ning kelincahan iki mergo kulino lan skile wong dhewe-dhewe. Ao. Mau dicadani Mula bukteke, ayo. Mbak Suci, sampeyan yo dijengleng sapa sik? Kula manut. Ya, Mas Gareng sik nggih. Ya, ayo. Ayo. Ngerti bocah iki. Saben iki nya. Posek to urung-urung. Wong iki nganggo ancang-ancang. Oh nggih, ora apa-apa. Wong tuwa kok mbok sengkake boyok sing ra kuat kok. Yo nganggo ancang-ancang. Enggak. Saben bengi Sik ana pemandangan kok. Hop. Ya. Piye Nan, ngerti jenglane Mas Gareng? Kok ngoten sakit kula nggih. Piye? Sakit kula nggih. Ya. Angger ra iso ngalahke titeni iki. Yo. Ya, Mbak. Piye? Katok munggahno sik bocah ora. Kowe ora nganggo sabuk to, Le? Iki goleke pakusuk siji ning kono ta? Ya, tanpa ora brai. Yo, anu. Yen memajang monggo. Awas. Anu. Tetep maju. Ora rono. Nyok majune tok. Kone. Awas. Yo. Tenan Mbak De. Enak aku. Tas. Lho yen aku iki pancen alusan supaya tanggane ora melek kok. Apa nggih? Pokoke kepengin di anu to kasar sithik to nggih. Ora. Oke. Wah, nada elok le jengleng. Jiko 50. Yo nggih, paten. Iya. Ya.
Ayo. Kenakalan. Wah, bocah iki Piye apa? lagi dengengek wis 50.000. Ya. Was. Wis sabotase diampun bukan. Mungkin sing kedang kowe gedung ngono keri kowe arep belani kancamu iki. Main kompak kok kuwi. Sinden bedhok ning gendang tulung agung kabeh. Kuwi kembar kabeh kuwi ya. Wah, kowe arep belani supaya aku ora entuk saweran ya. Iku kembaran kula dampit Pak. Jane aku wis iso lho, iki wis entuk. Iki ucul wis 50.000. Ya. Gitu aku sabotase aku. Tenan. Awas Nan, maju. Cita. Sarmi. Yo aja ngisir-ngisir ke aku. Awas jeleng. Elak Nan. Jiko 50. Halo. Jiko neh. Matur nuwun. Di sono bar wayangan bocah bacok gareng ngono. Piye ta? Lah aku ning ngadeg sore ra entuk saweran ngono lagi mandeg ngongok wis 100 lho, Ci. Lho, Ci. Mboten apa to, Mbok ya santai jenengan iku pun haji kok kaya ngono. Nah. Apa maksamu haji ki ora butuh duit? Butuh, tetapi nafsu dan emosinya Aku ora nafsu, mung pengen. Lah itu suatu nafsu, suatu keinginan. Kalau manusia tidak punya keinginan berarti itu sudah meninggal. Tapi itu keinginan yang negatif. Loh, kok negatif? Ukur saiki. Iya. Kok iso negatif? Lah karena jenengan orang dewasa melek karo cah cilik sing Adalah. Tuwek ngalah. Tuwek nane. Ngalah ta, Dik. Kaya ngomong kucing. Dek durmo gati. Kowe kok nyenyek wong tuwa e. Hah? Boten. Kowe iki maksamu kowe iki dibelani suci, bangga kowe. Yo genah no. Oh, kaplok dhewe. Kaplok dhewe. Ya. Yo, saiki Mas Gareng. Mah, entek sawerane kok. Isih iki lho, isih ra gawake. Dadi kira. Lah, ora ana duite ora jalan pokoke. Oh, surat Saiki modele nek ngono to ya. Lah, surat jalane ya duit kuwi kok. Oh, iki. Ah. Nah, aku ki biru apa abang le? Yo. Yo. Panas. Sing gede tenan ora kuwi? Tenan to ya. panas. Awas. Dia. Yo, parian sik, parian. Yo. Ijon. Parian. Ijon. Ya mutung. Apa? Mulai golek wayang liya. Aja nesu. Lah iki arep parian kok. Lah ngono perintah wong jeglek. Ora kuwi, ayo ngono lho. Perintah ku ya sing apik ya jeglek ya jenglek. Ngapa? Romangsane iki nek wong ning kene. Sing Tase nyamplok-nyamplok. Sing salah ki dudu tase. Wong sing nyalahke sirah sak gon-gon ku. Lah sirahe goreng ngendi ning kono. Ngerti disamplok tas iki endo. Lah, dong, aku pindah. Pindah. Seneng kancane ra entuk dik. Yo. Ya ora seneng ngono kuwi lho, aku ya wis entek. Apa ki mbok ya wis suwek ki mbok ya mikir. Tuwek kok suwek. Heh? Ya Tuwek. padha dene ya. Tuwek. Yo parian sik, parian. Yo. Parian. Saka Mbak Wahyu, Mbak Wahyu. Yo Mbak Wahyu. Ano neno. Yo Mbak, parian Mbak. Ayo Rus. Lagi ngono cake kaya Mbak Rus. Ayo. Kutha Pare, Kutha Pare, terus Kutha Pare iki ngendi? Tlatah Kediri, nah, Tlatah Kediri, terus nyambut gawe nyambut gawe
sing ati-ati. Ya, niku meling kuwi mau nyambut gawe iki ora kena sembrono. Terus kok meling ki arep ning ndi Wahyu? Ora tegese iki ngandani ngono lho. Lah ngandani aja meling, tembung meling ki wong sing wis ora arep ana kae meling. Oh iya, ngandani. Tembung Jawa ki angel lho, ora Nggih, sembranan. nggih, nggih. Katase wong urip kok meling. Iki karepmu piye? Aku ning kono mbok breki ning kene mbok linggui. Aku ki yen weruh kowe kok kepengin numpangi. Pak Haji, Astagfirullah. Aku kegodho aku. Aku kegodho. ayo Mbak Eni. Duh sapa sing tak sandang iki? Neraka iki. Yo, iki sawerane nggo sing ngadeg wae yo Nan. Sing nggo rasa. Ngono ya kaya-kaya ora itu saweran ya. Ora ora itu dhewe Kak. Oh. Ya Mbak, ana neno. Tuku tape Tuku tape nyang kota baru. yang kota baru. Iya. BNPP Ya. BNPP. sukses selalu. Amin. Yo Mbak Dita. Ana neno. Tuku tempe. Kodho sugih men dhewe to ya. Kodho tuku-tukar. Ya wong nyambut gawene laris Kak ya men no. Apalan Tuku tempe terus tempe. Ning Sukaraja. ning Sukaraja. Adomen BNPP. Ya. BNPP. Semakin jaya. Amin. Yo Rizky. Ana neno. Ketiban kenteng. Alah. Liane tuku dhek mah ketiban gendeng iki. Terus? Sirai buncur. Terus? Mugi Pak De gareng dados haji kang mabrur. Amin. Wong wedok sing beriman yo ngene iki. Iya. Dongake apik. Iya. Ora kaya dedemit iki. Dongake apik iki ngono iki. Aku tenan sesuk ora arep kumpul kowe. Sesuk ning Kudus bareng kok ya. Oh, saya tanggapan. Wah, wis. Ya wis. Yo, Mas Gareng Parian. Ana neno. Aku meneh. Nggih no. Oh, nggih. Ya. Kere. Weh, kere. Cacahe kalih. BNPP. Bijang nopo wayangan malih. Oleh ngalup lho. Lho kok ngalup piye golek rezeki kok. Nggih. Ngopi. Ayo kowe. Yo, Nanda Parian. Wah, gerai sok suwek cangkemmu ayo. Untuk 100 sok ayo. Aja kejem ayo. Ora iso madhep mriki. 100 sok golek kepean ayo. Kagem menapa? Parian dinggo Mas Gareng. Oh. Ya. Angger apik titeni kowe. Padha adoh mae lho. Gendeng dipangan wedhus. Dipangan wedhus. Ade gareng. Apa? Adik Gareng. Kaya Ayo. sanes kula lho sing sanjang. Kok sing ada wong sing parian kowe ayo. Ade gareng apa? Ade gareng. Ayo. Muni kaya wedhus. Pancen bagus. Bagus. Yo, siji kasnan. Dinggo BNPP. Ayo. BNPP. Ayo. Sore-sore. Sore. Iki wis esuk lho. Yo ben kayak sore ae. Terus Ning Sumatera. neng Sumatera. Terus BNPP. Jaya selamanya. Amin. BP 50 100 yo gonen. Sip. Ora meri. Ora meri wong ki anak buahe Bayu. Neng gigi karo Bayu. Pol-pol iki diklumpuke sesuk nggo sarapan wong loro. Padake ra ngerti. Teknik kuwi. Ora. Boten. Ayo kowe totoan kowe nata ya apa Mas Gareng nek iso sing 100 iki kekno. Nggih. Apa arep nata ya apa Mas Gareng? Napa? Arep nantang apa? Nantang nggih mboten sa nantang. Mendhet anu niki. Jikok duit. Nggih. Piye? Pade gareng. Oh nganggo jekok gua. Nuwun sewu saderengipun. Iya. Piye arep piye? Ya Lah, paringi agar kobong tak pantal. Piye? Jenengan saged ngepek niki. Ya. Nek enten syarate. Apa? Maju salangkah, mundur salangkah, duit dicandak, dipek.
Kok maju sak langkah, mundur sak langkah, nyandak duit. Isa. Eleh ndang. Lah dadi duite. Ya. Janji ya ki ya. Ya. Maju sak langkah Maju. Maju. Mundur. Lah dalah. Ijo duit tak kantongi nek. Nah aku iso. Aku kok dihapusi balita kok ya. Ayo. Piye? Lah sing nyadap piye wong bar maju mundur lho. Saged. Lah iso ora kok. Ora iso no. Saged, Mas. Iso. Saged. Enggak. Piye? Maju sak langkah mundur sak langkah lho ya janine lho. Siap. Maju sak langkah, mundur sak langkah. Mundur sak langkah. Sret. Iya. Wis genah iki yen anak buah Bayu tenan. Wis iso ngapusi. Berarti anak buah Bayu. Wis ketularan bose. Ora mundur kok, wong mundur sak langkah kok muter kok gangsingan. Tapi lah mundur. Ayah ya, mundur. Yo, Mbak Suci. Halo. Panasutya Ngaling-ngaling. ngaling Awas. capi Nada yo jegleng. Op, yo. Ya. Loh, bareng koncone sing jegleng ora luput. Wah, ke sentimen ya. Ditenono. Ganti Mas Gareng. Wah, ora, wis sing beduk kuwi luput mesti. Ora, kena pas. Ya. Dum-duman saweran iki kan. Nadyan wadon sarta Ngetan bali mulan apa setya. Maka langgame. Gom-gomino. Ayo, Mas Gareng sing beksa bar iki lagi kowe, Nak. Mantu